Katarasaken acara ingkang sak terasipun inggih punika pamatur sabdo pangandika saking panjenenganipun Bapak Pengasuh Pondok Pesantren Darussalam dumateng panjenenganipun Sohibul Fadilah wal Barokah panjenenganipun Bapak Kiai Ahmad Fakhruddin Mukhtar wekdal soho panggenan kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu 'ala umurid dunya waddin. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in amma ba'du. Hadrotal muhtaramin, para alim, para ulama dinangkung dateng panjenenganipun Al-Karim Ibn Al-Karim panjenenganipun Bapak Kiai Haji Raden Maimun Muslih ingkang saking Salam Kanci Bandungan Magelang ingkang tansah kita utamiaken kita rantu mauidzoh hasanahipun so ingkang kita utamiaken kita mulyaaken wonten parsanipun Al-Karim Ibn Al-Karim panjenenganipun Bapak Kiai Haji Labib Jamhari ingkang saking Kajuran Magelang ingkang tansah kita utamiaken kita mulyaaken wonten parsanipun Al-Mukarrom Bapak Kiai Isra'i Bapak Kiai Haji Nur Rahman, Bapak Kiai Nur Wahidin, Bapak Mansur, sedaya ingkang tansah kita utamiaken kita mulyaaken. Sedaya para sepuh kagung sumawana putri linangkung dhateng ingkang pun sepahaken panjenenganipun Bapak Kepala Desa saha staf ingkang hadir. Sedaya ingkang tansah kita hormati ingkang kita mulyaaken sedaya wali santri kagung sumono putri telah sedaya para tamu undangan alumni sedaya ingkang rawuh ingkang hadir wonten menika panggenan sedaya ingkang kita hormati ingkang kita utamiaken kita mulyaaken ugi mboten kesupen dhateng sedaya panitia penyelenggara pengurus pondok pesantren Darussalam telah sedaya rencang-rencang santri putra-putri sedaya ingkang kita hormati ingkang kita mulyaaken para ibu-ibu jamaah pengaosan mingguan utawi dinten Khamis sedaya ingkang kita tresnani sami'in awas sami'at khususipun warga masyarakat Desa Kemloko sedaya ingkang kita hormati alhamdulillah wa syukrulillah dalu menika kula lan panjenengan sedaya waget kempal muajah wonten majelis walimatut tasyakur wal ikhtitam soho hol masyayih wonten ing pondok pesantren Darussalam kanthi ginanjar wilujeng boten manggihi alangan setunggal punapa pramila monggo syukur kita sareng kita ikraraken kanthi wawasan tahmid alhamdulillahi rabbil alamin selawat salamipun Allah mugi tansah katetepno dhateng ngarsa dalem jeneng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tansah pikantuk syafaatipun min yaumina hadza ila yaumil qiyamah amin Allahumma
Amin ya Rabbal Alamin. Sedaya para rawuh ingkang kita hormati, ingkang kita mulyakaken, sekedhik kawula matur lan saderengipun kawula matur, kawula ngaturaken sugeng rawuh atas rawuh panjenengan sami kandhi kawula ikraraken marhaban ahlan wa sahlan bi hudzurikum huna, ngaturaken sugeng rawuh dhateng panjenengan sedaya. Ingkang saderasipun kawula ugi ngaturaken bingahipun manah denten panjenengan sedaya para tamu undangan, sedaya wali santri lan sedaya ingkang hadir tinangkung dhateng para bapak-bapak kiai ingkang sampun rawuh wonten ing menika panggenan ingkang sak perlu kita suwun barokah doanipun samudayanipun ingkang mugi-mugi kula sekeluarga adalah sedaya lari-lari ingkang sampun nderek sinau wonten ing pondok pesantren Darussalam menika dados tiang-tiang ingkang soleh indallah, tiang ingkang barokahi, tiang ingkang manfaati, tiang ingkang solih lan solihah, berkah manfaat dunia akhirat. Allahumma amin. Ananging ugi kawula tansah ngraosaken kejuwianipun manah dene kula sekeluarga adalah sedaya rencang-rencang santri anggenipun ngurmat dhateng panjenengan sedaya kirang nuju prana wonten penggalih panjenengan sedaya estu saking sedaya keluarga ageng pondok pesantren Darussalam nyuwun agunging pangapunten ingkang sakathah-kathahipun lan ugi nyuwun pangapunten anggenipun kawula kerawuhan panjenengan sedaya mboten waget manggihi setunggal lan setunggalipun kula jamak kemawon estu ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Napa malih ingkang estunipun kedahipun mboten pinarak sareng-sareng. Tapi kok njuk dipinarakake sareng-sareng nyuwun pangapunten. Kita nggih. Kirang hormat, kirang tata estu saking sedaya keluarga ageng pondok pesantren Darussalam nyuwun pangapunten. Ingkang saterasipun matur nuwun sanget atas kapitadosan panjenengan sedaya khususipun para bapak ibu wali murid ingkang sampun kersa nderekaken putra-putrinipun sinau sareng wonten ing pondok pesantren Darussalam mugi-mugi sepindah malih dados putra-putri ingkang solih lan solihah. Allahumma ingkang saklajengipun sareng-sareng kita niati kita dongaaken mugi-mugi anggenipun kita somo nderek dhateng para alim ulama estu Allah ridho lan Allah nyatet sehingga kita binjang wonten ing yaumil kiamah dipun dherekaken dhateng para alim ulama. Allahumma napa malih wonten ing pondok pesantren Darussalam kados kawula telah sekeluarga namung sekedar khodam utawi pembantu ingkang intinipun kula menika namung katugas njagi nerasaken dhateng tugasipun bapak kula. Kula rumiyin nalikane bapak kula Allahu yarham Bapak Kiai Musahri niki kula tambahi kiai mergane sampun sedo nalika tasih sugeng mboten nate kersa pun timbali kiai malah ngudu-ngudu bapak wonten lari kok nimbali bapak teng acara pengausan kok mungel kiai duka saestu lemune ora patut mboten lemu ngendika napa mboten rumiyin nalikane piyambakipun dipundhawuhi kalian gurunipun Simbah Kiai Mukhlasin Payaman nalikane bapak badhe kondur dipun sarataken kenging wangsul saratipun kedah mujal kranten bapak menika rumaos budhu lan sedaya tiyang mlaka menika ngertos nek bapak niku budhu gitu nggih mboten enten ingkang mastani wah bapak iki ngalim mboten enten
Setuju mastani bapak niku budu. Gandeng bapak niku rumaos budu singgo mboten wantun ajeng wangsul. Gandeng ajeng wangsul mboten wantun menika ming muwun mawon padahal griya sampun kedahken wangsul mergane bapak ibu sampun mboten wonten tasih gadah momongan adik. Akhiripun awrat kaya napa kedah wangsul tapi nggih dipun rewangi susah mboten kantenan. Akhiripun dipun panggihi kalian simbah Allahu yarham waliullah Romo Agung panjenenganipun simbah Kyai Sirat Payaman. Nalikane bapak tenguk-tenguk wonten masjid dingendikani kalih Mbah Sirat ngendika muh kowe arek pengin bali ki teko bali. Nek bapakmu akon mulang ya teko mulang. Nu bapakmu niku Mbah Mukhlas niku mak. Tapi menawi bapak ngendika nek umpama mangke kula niku kok teng griya wonten ingkang dangu kok kula mboten saged jawab badhe dipun ajar Mbah. Limatur kalih Mbah Sirat. Ajeng Mbah Sirat ngendika wis teko bali ku nek ana pitakonan masyarakat kok kowe ra iso aku sing tanggung jawab aku sing tak jawab wis pokoke teko turuti kowe bali teko sing penting nang omah mulah. Akhiripun estu teng griya bapak nerasaken simbah mucal wonten musala menika ra ketung tiyang pinten ngoten to nggih. Akhiripun wonten griya dangu-dangu gandeng bapak niku sak badane pun wonten ing Payaman sering suan dateng almaghfurlah simbah Kyai Khudori Tegarjo. Lajeng bapak niku sering suan mereka Mbah Kyai Khudori namung dukani mohon kalih bapak ngendikane pun Mbah Kyai Khudori kue gawe pondok senajan kue tungal tungul rene nek kue ora gelem gawe pondok aku ora bunga ngoten iki Mbah Kyai Khudori. Bapak limatur sing ajeng mulang sinten sing ajeng ngaos sinten wong kula niku tiyang bodho Kyai. Aku ki ra takon bodho pintermu sing penting kowe ngaji nang omah mulang kowe gawe pondok niki Mbah Kyai sinten Mbah Kyai Khudori Tegarjo. Mula wonten ing dalu menika ingkang ngrawuh ingkang sak mangke badhe paring mauidzah dateng panjenengan menika wayah mantu saking panjenenganipun simbah Kyai Khudori Tegarjo. Dados mangke Gus Maimun menika mantu saking panjenenganipun simbah Kyai Khudori Tegarjo. Napa Mbah Kyai Abdurrahman Khudori Tegarjo. Mbah Kyai Abdurrahman Khudori Tegarjo mantu saking simbah Kyai Dalahar. Lanjut cocok mawon tuh begitu. Gitu nggih. Nah sing ngendikan kendamel simbahe ingkang rawuh wayahe kula hakul yakin ingkang nami Mbah menika biasanipun langkung sayang lan langkung tresno dhateng wayah. Leres napa? Mula kula aturi rawuh kersanipun ndungakaken kula sekeluarga dhateng lare-lare ugi lan ugi dhateng panjenengan sedaya. Insyaallah menawi mangke wayahipun donga simbahipun ewang-ewang dadak diparingi kalih Gusti Allah. Allahumma Allahumma kira-kira leres napa no, jenengan niku nek ana putune karo ana anake longko mbah kok nyeneni putune niku longko gitu nggih. Ngene bapakane njewer anake nek ya rada kerep. Ha gitu nggih. Mboke njeweri putrane ya rada kerep. Gitu nggih. Nek mbahe kok nganti njewer putune mboten mungkin mungke ora preso sedilo wis dadak kangene ora. Jamakmu alhamdulillah ingkang rawuh wayah. Gitu nggih. Allahumma Allahumma muga-muga Allah paring ijabah doaipun sehingga sak mangkih kita dipun paringi wilujeng donya akhirat. Allahumma lajeng Mbah Kyai Khudori bapak niku ngeyel mawon mboten kula mboten ajeng damel nek wong biyen niku lan didhawuhi angele ora jamak gitu nggih. Bapak matur kepepete niku Mbah kula nek ajeng damel panggenan ngaos niku mboten gadah batur. Mbah Kyai Khudori dereng nate rawuh ting panggenan niki dereng nate. Mbah Kyai Khudori ngendika, "Mburi
umahmu ki batur pondok. Mburi umahmu batur pondok. Teko gawenan pondok. Sing ajeng mulang sinten, Mbah? Sok ana sing mulang. Sing ajeng ngaos sinten, Mbah? Sok ana sing ngaji. Dadi mulane terus Bapak sering ngendika, nek nang kene iki kok ana bocah sing ngaji, nang kene iki ana bocah sing mondok, mesti oleh barokahe Al-Maghfurlah Al-Arif Billah Simbah Kyai Khudori. Allahumma. Terus Bapak sok sering ngendika, aku ming nunggoni kok. Gitu nggih. Dapukan kaya ngeten niku Bapak nggih dereng teras mangkat mboten. Dilalah. Pas nalikane Mbah Kyai Khudori dawuh kaya ngeten iki, Mbah Abdul Hamid Kajuran niki rawuh teng Tegarjo. Ngertos Bapak kek dingendikani kaya ngeten iki, terus Mbah Hamid niki langsung dawuh, kuwe mono nek ora mbahe sing mangkat ya ora tandang. Mboten nggih. Nek ora mbahe sing mangkat ora tandang pun ngeten mawon Mbah Kyai Khudori, mangke kula sing tak tandang. Nah itu nggih. Ibu Bapak nggih slot jumleng gitu nggih. Akhiripun kondur saking Tegarjo mboten ledangu ming dinten pirang dinten, Mbah Hamid jam setunggal dalu rawuh. Dimaturi kalih Bapak, ajeng nopo to Mbah dalu-dalu kok rawuh? Meneng wae. Ngoten iki. Ana bocah-bocah sing do turu nalanggar ana. Ana apa ora? Bapak ngendika onten Mbah sinaoso namung sekedhe. Wis kono gugai-gugai bocah-bocah menawa mbiyen tasih wonten sing menang. Gitu nggih. Akhiripun Mbah Kyai Abdul Hamid kalian santri-santrine Bapak ra ketung cah pira kae sing padha ngaos teng musala. Niki akhiripun dipunjak Mbah Hamid dugi miring alor menika. Satenan. Dugi miring alor menika sing pojok mriku. Akhiripun Bapak tasih ndang Mbah Ajeng damel napa? Wis kowe meneng wae. Wis kene iki do diresiki Mbah Hamid niku. Akhiripun terus berampung resik-resik, terus Mbah Hamid ngendika, "Wis aku do sekseni, aku arak nyegeri arak ngedegake batur pondok nang kene iki. Do sekseni, iki sesuk wong desa kon do berubah nang kene, kon do resik nang kene. Resik-resik nang nang kene akhiripun sing dadi panitia pembangunan niku Mbah Hamid. Bapak iso kok kendel mawon. Mbah Hamid ya ki opo mboten to nggih. Mbah Hamid niku sinten? Mbah Hamid saking Kajuran. Kala wau ingkang nderekaken tahlil menika ugi wayah mantu saking Mbah Hamid. Niki dinalah pas wayah mantu sedaya. Wayah mantu saking Mbah Hamid. Niki pikantuk garwa putra putrinipun Agus Amin Kajuran, Agus Amin putra saking Mbah Hamid. Niki mulo dalu niki insyaallah dungane mandi. Mergo sing rawuh wayah-wayah. Allahumma. Lah niki wayah-wayah kaya ngoten. Lah niki ngantos dumugi pondok pesantren menika sak menika wonten. Mulo estu Bapak sering dawuh kalih kula, dhewe iki ming tugase nunggoni karo makani nek iso. Lah pakane santri lak ulangi gitu nggih. Nek iso ya ora sah pakane tu ndengake. Gitu nggih. Sing penting diomongi wali murid do padha nyuwun berkahe Mbah Hamid, nyuwun berkahe Mbah Kyai Khudori, nyuwun berkahe Mbah Dalahan, nyuwun berkahe Mbah Sirat Payaman, nyuwun berkahe Mbah Mukhlasin Payaman. Lajeng sak sampunipun dados panggenan menika, niki rumiyin ugi sampun kerawan Mbah Mat Abdul Haq. Lajeng Mbah Mat ing ndika Pak Sari, ki pondok iki jane kiblate rindhi to? Kados teng Watu Congol nggih, Mbah. Bener. Ki pondok iki kiblate teng Watu Congol. Mula lajeng kalian Mbah Mat dipun paringi denger pondok pesantren Darussalam. Pondok pesantren Darussalam niki pondok pesantren Watu Congol ingkang maringi denger Simbah Kyai Dalhar Watu Congol. Ampuh-ampuh niki. Gitu nggih. Lah niki terus akhiripun dipun paringi denger pondok pesantren Darussalam. Muga-muga estu wilujeng sedaya. Allahumma
Allahumma dados menawi ting mriki putra-putri panjenengan niku estunipun boten nderek kula tapi nderek sesepuh-sesepuh ingkang kala wau kula sebataken. Kula ugi sadermi napa menika jagaken. Gitu nggih. Ming sadermi jagaken sedaya kula kantilaken dhateng ingkang gadah. Kula mboten gadah ming sadherma khidmah ngopeni dateng tilaran-tilaranipun bisepah kala wau. Mugi-mugi Allah paring berkah. Allahumma. Para rawuh ingkang kita hormati, ingkang kita mulyakaken. Sekedhik sejarah malih. Kala rumiyin Mbah Hamid nate ngendika kalian, "Bapak, wis ana sing nyejarahake kene iki apa guru dereng, Mbah? Biyen kuwi sejarah ngene. Ana wali. Wali iki biyen arek gawe masjid ting Prampilan ning dereng ngantos dados sampun gedhikian tiyang napa menika? Nutu. Njuk ora sida wong wis kemanusiaan." Ngoten lho. Wis napa jenenge? Lah bar kemenungsa ngono terus tindak wali menika liwat daerah Sebayem. Mula nek Sebayem biyen nek tanduri lak sae jaman semanten gitu nggih. Sebayem terus leren ting panggenan mriki niki. Ting panggenan ingkang Mbah Kiai Kudori Tegarjo ngendika Kai Batur Pondok niku niku. Ngene nggih niku. Niku terus ting mriku niku pinarak lajeng galih mikir-mikir ayo kira gawe nang ndi yo. Ngoten to nggih. Damel galih-galih damel mikir-mikir. Bar kaya ngeten niku bas galih-galih kaya ngeten iki terus akhiripun gadahi keputusan damel masjid wonten ing Masjid Bangsulan, Masjid Darussalam, Masjid Bangsulan menika ingkang kita. Mula dalan mriki dugi dalan mriku niku ngendikanipun Pak Hamid boten pareng dipun tutupi. Boten pareng dipun tutupi. Lah niki wali sing damel Masjid Bangsulan ngantos dumugi dados kala rumiyin ingkang galih ingkang mikir-mikir wonten ing panggenan menika. Mula lajeng Mbah Hamid rumiyin nate dawuh kene iki diarani pabrike kono kae diarani tokone. Gitu nggih. Lah toko iki nek pabrik wis ora gawe arek adol apa? Leres napa to? Paham napa to? Loh toko niku lak masjid niku to nggih. Sampeyan iso do iktikaf, do iso salat ki nek ijeh gelem ngaji, nek ora gelem ngaji, pabrike wis ora gawe. Gitu nggih. Pondok pesantren prei kabeh wis ora ana sing saguh mulang, kira-kira sing arek do salat ning masjid njuk sapa? Gitu nggih. Paling masjid ming tok digawe turu wong Bali nonton. Nah gitu nggih. Bocah Bali nonton ora turu sang Bali do mampir mas masjid. Lah niki mulane sepindah malih kula namung khidmah dhateng sedaya wali-wali kula wau, dados mboten kula ndarbeki pondok mboten, kula namung nderekaken. Gitu nggih. Mugi-mugi kecipratan barokahe waget nderekaken tindak lampahe, waget nerasaken perjuangane. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mulon jenengan derek ting mriki anak-anak edo ting mriki niki ora ming de ora mboten derek kula derek mbah-mbah wau pendiri-pendiri niko. Gitu nggih. Kula ming sak dremo njogo dene njogo ngoten yo sak rupan-rupane. Mula kula limulang yo sak rupan-rupane sak pinter tok. Nek sing kula ora pinter yo ora tak warahake. Wong kula ora pinter kok. Gitu nggih. Nek kula mboten bisa nggih mboten kula warahaken. Mula ingkang kula warahaken sedaya ingkang kula saged menawi kula mboten saged nggih kula mboten wantun marahi. Para rawuh ingkang kita hormati, ingkang kita mulyakaken, ingkang terakhir kita dongaaken sedaya para bapak para ibu wali santri khususipun dipun paringi tambah sobare, tambah rezekine, paringi barokah rezekine, gampang rezekine, panjang umure ma'asyihah wal afiyah. Allahumma sehingga nganti lari-lari menoleh ngaos do bener-bener nganti rampung temenanan gampang lenyangoni. Allahumma Allahumma pengen duwe rezeki sing gampang nomo ten. Nek rezeki ini jauh umum duit sing akeh purun
Ayo tang, lu biar niku nate wonten. Setunggalipun wekdal wonten tiyang ingkang matur kalih Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi, kula niku kok jan kebel utang. Ngoten to nggih. Kula niku kebel napa? Nek wong kebel iki kira-kira utange sithik wae. Kada kebel utang bar kaya ngoten iki terus dingendikani Kanjeng Nabi kowe maca ngene wae. Subhanallah wa bihamdih. Subhanallahil azim. Astagfirullah. Ngoten nggih. Dipun waos kaping 700 saben-saben bakto salat qobliyah subuh. Gitu nggih. Nek qobliyah subuh niku jam pinten ya 7:30. Ya qobliyah subuh kok jam piro? Gitu nggih. Ya saderenge subuh mesti to nggih. Saderenge salat subuh manjing subuh, saderengipun salat subuh jenengan maos niku insyaallah rezekine gampang. Allahumma nisanen ratek mantep mesti. Alah diijazahi wong kuwe mentok khotimne kok. Lho nek menawa Allah pas ngijabahi sing penting mantep gitu nggih. Sing penting napa? Mantep. Biyen niku nate wonten sejarah. Wonten Syekh naminipun Syekh Mudi. Gadai setunggalipun santri, santri ini ora petek pinter. Ning mantep. Setunggal wekdal santri menika matur kalih Syekh Mudi, "Syekh, kula niku estunipun badhe ngaos saben dinten. Tapi kula menawi badhe ngaos saben dinten kula mboten gadah duit wong kudu ngambah perahu, padahal ngambah perahu niku kudu bayar." Ngoten to nggih? Lah mula nyuwun ngapunten, kula mboten saged mban dinten ngaos. Anjuk priye karepe? Nggih kersane kula niku senajan mboten gadah duit ning kula saged ngaos nudus pundi, ayo ngambah banyu. Ngambah banyu ora semanggawa prau. Lah nggih niku nyuwun ijazahi Mbah Kyai. Mbah Syekh Mudi langsung ngendika, "Wis ngene wae, kowe nek pengin ngaji temenanan ban dina iso mangkat ora kudu nunggang prau. Kuwi mlaku wae tundur banyu. Pripun syaraté, Mbah?" Maca Fatihah sak rampunge. Ngoten to nggih. Dadi ngger maca bismillahirrahmanirrahim tekak waladdolin ngoten ngambah banyu saged. Mergo apa? Mergo saking percayane kalih ngendikanipun kiai. Akhiripun estu dipun praktekaken saben dinten ku nyebrang Bengawan Nil pasal niku. Ngerarak mangkat tu maca Fatihah tekak waladdolin amin melampah iso ngambah banyu. Kundur maca Fatihah dhisik ngambah banyu. Gitu nggih. Wis mandang sawetara suwe terus kiambahipun gadah hajat ngaturi Syekh Mudi, "Syekh, niki kula kek gadah hajat jenengan katuran wausan tahlil wonten dalem kula." Ya wis rapopo karo sapa? Nggih kalih rincang-rincang nggih mboten napa-napa. Gitu nggih. Mangke kula petuk estu dipun petuk. Begitu dipun petuk terus dumugi pinggir segoro si ajeng diambah niki. Terus Mbah Kyai ngendika Syekh Mudi ini, "Lah, praune endi? Aku kok nunggang ngopo?" Ngoten to nggih. Lah, santri sing bodho wae ngendika, "Mbah, niki teng mriki sedaya lak ampun apal Fatihah lho." Ngoten nggih. Mbah Kyai Mudi gedeg-gedeg, "Ya Allah, aku maca Fatihah ping 100 ora iso ngambah banyu." Gitu nggih. Tapi santriku sing bodhone ora karuan, ming mergo mantep karo omonganku ngambah segoro bisa. Gitu nggih. Mula lajeng kiambahipun dawuh, "Wong wis senajan bodho kaya apa ngerti ngendikane kiai kok mantep, insyaallah diijabahi dening Gusti Allah." Allahumma. Mula cara cah mriti wau ngendika, napa ngaturaken idzil fatahas ba'di qadihir rufi wa kullu man lam yattaqid lam yang tapi wong ini orang di keyakinan orang iso menggapai cita-citanya pun bon niki mawon muka-muka sambian pari orang main mantep ya orang arak mantep ya kono raya luah gitu semua yang sing penting pun kula aturaken niki mawon ingkang saged kita aturaken estu sepindah malih nyuwun tambahipun pandungo kula telah sedaya keluarga dipun paringi tambah sobaripun dipun paringi kegiatan dohir batosipun dipun paringi gampil samudayanipun lari-lari ingkang sarang-sarang derek ngaos mugi-mugi dipun paringi gampil aturanipun paringi gampil toto caranipun
dipun paringi gampil anggenipun nampi ngelmu nipun sehingga tetus tiang-tiang ingkang gadhah ngelmu nafi wal muntafa' bih manfaat dunia akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Semanten lan mekaten ingkang waget kita aturaken sepindah malih nyuwun pangapunten akhiron wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masyurul hadirin wal hadirat rahimakumullah. Megaten pamatur sabdo pangendika saking panjenenganipun Bapak Pengasuh Pondok Pesantren Darussalam. Dumateng panjenenganipun Bapak Pengasuh kula aturaken agunging matur suwun. Kadarasaken acara ingkang terakhir dimenika inti pengaosan sabdo pangandika ingkang semanggih badhe kasta saking panjenenganipun Sahibul Fadilah wal Karamah Al Karim Ibnal Karim panjenenganipun Rama Kyai Haji Raden Maimun Musli ingkang saking Salam Kanji Magelang lan semanggih dipun terasaken doa panutup ingkang saking panjenenganipun ananging saderengipun panjenenganipun medhar sabda kawula wonten ing mriki aminangkani nderekaken lampahipun acara awit awal tumugi akhir kirang langkung samudhenipun saking pamatur kawula kawula tansah nyuwun agunging samudra pangaksami kawula akhiri hadanallahu wa yakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.